Brayang. Purna Denira nindakake upacara tanem jero. Pun Rama dasani Ibu Sigra lenggahaning papan ingkang sampun kasumaptakake. Nalika samana wis sigra jumeneng saking palanggahane ru. Datan watawis tangu ana wis terna. Ibu adat ingkang kepareng asta. Klasa kalpa ingkang sinebut Sulam Kalajana. Apa ta isine dori kala samana isi wulu wetune bumi. Kayata beras kawak dele kawak kacang kawak ingkang mengko werdi sinandi anjemokake dhumateng temanten sekalian. Muga bisa lungguh kepenak mangan enak turu kanthi jenak. Yen perlu ora dadak nganti setahun wis kagungan anak. Kacar kujur tuna satak bati satak wong liya dadi dulur. Rezekine mancur kemuncur pindha line tirta namono apa ta werdine. Temanten kakung kang minangka jejer saka gurune Bale Wisma. Kacar kucur wis dumawakane pangkone Sirat Maja temanten putri. Katampi mawi bangun tulak binuntel kanthi rapet. Ingkang werdine Maja pinanganten putri anggenipun nanjakake guna kayanipun ingkang kakung gula wentah. Sawus nyoti nampi dening Rama dalasan ibu. Sri penganten kalih Gya wangsul mring papan sekawit. Datan watawis dangu ana putri Dumas sakembaran ingkang andum lampah. Dahar. Enggal sajuga ngasta boga jenar inggih sekul kelima inggil sekul majemuk. Lenging gati arsa anyugata Sri penganten sarimbit. Prapteng madyane ingkang putra kemanten kekalih sigra lenggah sedegu sarwi anyugata Sri penganten kekalih. Saksana ingkang putra kemanten kalih sigra lenggah abeng ajeng kumelawi astanira sami-sami dahar sesarengan. Kang iku minangka tandha yekti bilih ingkang putra pinganten kekalih sami manjing tresna anresnani. Sabaya mulya, sabaya mukti. Lara lapa sami den lampahi. Kasa ingkang tresnan boten amung kandhet aning jagat padang. Ananging badhe kalampahan ing benjang prapteng jenengan. Sareh-sareh wae anggone dulang dumateng ingkang putri. Ora kaya sampeyan Mas lek mam dulak-dulek. Lek wong wedok iku mame sithik sangka titik. Wah. Alhamdulillah berdahar bersama-sama. Ya ramai idunya tuh yo omahe adoh. Dadi etokane yo urung disarapi ning Mas Agung ki mang. Mula yo nalika disuguh daharan yo seneng ngono. Ya no, saling mendulang, saling kasih mengasihi. Purna Denira dahar sesarengan Gya kasusul ana. Ibu kang ngasta toya ingkang winadah gelas kencana. Ya, ditelasne ndak apa-apa, ya suasanane panas ngene iki lek ngelak ya pantes wae lho, Kris. Sampeyan ki ya seneng banget mimik pehne warnane abang. Apa ya ngono kurang gede gelasnya ya Pak ya. Ya wayahe nggawa galon wae ben wareg. Makaten rangkening adicara
panggih temanten wilah grubungan. Salajengipun adicara mapak pisan kepareng kaberwakane. Layak ana manuk prenjak ngater-ngater aneng wit jarak. Manuk duku manggut-manggut ana ing wit duku. Manuk podang umandangane wit tapang wiwit esuk jagone tarung tan kena dipisah. Jebule menangka tandha yen to kadang besan Sutresna saking tlatah Gresik sampun kepareng rawuh. Kasuwun dumateng panjenenganipun Bapak Agung Dalasan Ibu kepareng jumeneng saking palenggahan arsa mandhap saking pepanggungan kepareng mapak dumateng besan Sarimbit. Mas Agung Dalasan Mbak kepareng jumeneng mandhap saking pepanggungan tumuju wonten ing kadang pisan didherekake minggah wonten ing pepanggungan. Nggih, batal menika mawon. Tebih saking tlatah Gresik kadang besan Sarimbit kepareng rawuh kepareng sedya. Tansane saperlu mertui kawilujengane kadang pisan. Ingkang nedenge mangayu bagya mami Wawa Suta Mahargya Siwi. Karya Mri Agung kalih sampun sami ambek kajeng. Kekalihipun sigra ajawat asta. Bebasan rinangkul kinempit-kempit bebasan tan genggang sarambut pinara sasra. Ketang bombonge panggalih karena ing rika lenggahan punika gegadangane manas sampun dados kanyatan. Kekudangane penggalih sampun kalampahan. Marmodatan saronto kadang besan Sarimbit sigra kadharekaken minggah mring pepanggungan kepareng lenggah ana ing papan ingkang sampun kasemaptakaken. Kula suwun dumateng Oke. Nggih. Dilajengaken adicara sungkeman pramila dumateng Ibu adat kepareng hanglolos duwungipun ingkang putra. Karena anut ilane ujari para kina bilih sowan wonten ingkang rama boten parengaken hangliga curiga. Rama ibu kang luhuring budi ingkang ngukir jiwa lan raga kang agung pangorban nane asung pituduh luhur rina wengi tansah hangesti mrih rahayuning putra wis berna anggenipun sumengkem ring Rama Dalasan Ibu. Temanten kekalih sampun nyuwun idi panilah dumateng Rama Dalasan Ibu. Mugi-mugi anggennya nyilemi bebrayan agung. Tansah manggihana rahayu wilujeng neri ing sambi kala. Binerkahan siye Gusti
dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi enggalo pinaringan putra putri ingkang soleh lan solehah. Perlenggah mangki kepareng badhe dipun lelipur dening tari